Selamat malam Mas Yudo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Menyang Solo tuk apa kowe go gawe sumur. Apa niku? Mas Yudo panjang umur. Amin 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 amin. Nah. Tuku kayu digawe papan. Nggih. Ketemu Mas Bayu nang gone Desa Bukit Pariaman. Amin amin. Papan-papan kayunya jadi. Nggih. Wong sak Desa Bukit Pariaman banyak rezeki. Amin. Papan-papan kayune cengkeh. Nggih. Wong sak Desa Bukit Pariaman duwike akeh. Amin. Tuku kelenteng. Nggih ta? Nggih. Cacahe siji. Apa niku? Mas Kades Sugeng banyak rezeki. Amin. Papan-papan buahe nanas. Apakah itu? Wong sak Desa Bukit Pariaman utange lunas. Amin. Ah, sing ngamine banter jelas wajah-wajah BRI ya. Nggih. Wah, luar biasa Mas Bayu. Ing atase mapan ana lapangan penonton lenggah lesehan niku rasane ayem tentrem. Saestu Luar biasa. mirsani pagelaran wayang kulit, jeber kloso, jeber layar, lenggah seketok, masih rodok becek sitik, ning tetep semangat, hebat, tepuk tangan untuk warga semuanya. Amin, amin. Lah piye to, Mas? Nggih, bersih desa itu bukan acara pribadi, ini acaranya wong sak desa. betul. Ini sudah memperlihatkan bagaimana para masyarakat itu urung mong serandar beni karo Bukit Pariaman. Laras gitu upamane wong Jawa sing wonten mriki di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung neng kene wis kebukten neng kene wis kasunyatan lho melu handar beni dene hangkrung kepi budaya tinggalane para leluhur. Betul. Meneh menika adalah wujud dari persatuan dan kesatuan guyub rukun sedaya warga Bukit Pariaman. leres Golek masyarakat sing kados ngeten iki angel Mas Bayu. ora mung masyarakat Nggih, golek pamong karo sing dimong iso manunggalake batine kuwi arang-arang beda nek karo Bukit Pariaman mriki. Lho nggih ta? daerah liya niku sok sering gegeran, sok sering jotos-jotosan. Nggih, kades karo masyarakate beda karepe. Nggih, karo tangga wis gak gelem nyopo. Nggih. Karo dulur wis gak gelem akur. Betul. Tanggane tuku kulkas, atine panas. Tanggane tuku gelang, atine melang-melang. Tanggane Nggih. tuku kalung, atine bingung. Nggih. Tanggane tuku ceret mencret. Heeh. Saking sereke, tapi nek warga masyarakat Bukit Pariaman patut diacungi jempol menjadi tolak ukur kekompakan dan keguyub kerukunan warga masyarakat Bukit Pariaman. Hebat tenan kok, Mas. Nggih. Yen ora rukun ora bakal ana acara pegawe kaya ngene. Napa-napa niku kantun sing ngesuwi. Bener. Kantun sing dadi pengarep karek dadi pimpinane kuwi sapa? Siap. Kula pirsa piyambak kepala desa Bukit Pariaman menika kanca kula pelek, Mas. Wah, saking kentele. Saking kentele Mas Sugeng Riyadi. Nggih. Asma kinarya japa. Apakah arti dari Sugeng Riyadi? Sugih dulur, sugih kanca, mula dalam memutuskan sebuah masalah dilandasi dengan musyawarah untuk mencapai mufakat. Amin. Nah, Niku terus genggam seluruh warga masyarakat, baik itu tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh agama, dirangkul menjadi satu untuk menjadikan desa Bukit Pariaman menjadi selangkah lebih maju. Amin. Nah, Terus Rikat terampil terengginas dalam memimpin desa Bukit Pariaman.
Terus ya inilah sosok kepala desa yang patut dibanggakan warga desa Bukit Pariaman. Hebat. Nah, Terakhir di mana bumiku pijak, di situ langitku junjung. Semboyannya yang akan memajukan desa Bukit Pariaman menjadi desa yang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma amin. Wah, kepala desa lancar kula. Sampai nek mboten pirsa ketua panitia. Sapa ketua panitia? Ketua panitia niku asli kelahiran Cina, Hong Kong. Loh, Pak Paiman? Panjenengane Bapak Man Pai. Kuale Pak Paiman kok Man Pai. Lho, Paiman itu jenenge Jawa tapi nama kerennya itu sebenarnya Bapak Man Pai. Oh nggih. Wonge hebat ngono wah jahat kan. Salam-salam untuk warga Jawa yang di sini. Nggih. Sing saking Banyuwangi, saking Malang, saking Blitar, saking Ngawi, saking Madiun gitu. Nggih, Jawa Tengah dan sekitarnya alhamdulillah melulumpuk dan siji luar biasa. Malah keporo kesuksesan dan keberhasilan pentas malam hari ini panjenengan lak mboten pirsa to sebabe napa? Sebabe apa? Sebab Pak Sugeng Palomben menika sampun WA kula piye supaya desa niku maju bakal mengke menapa menika aman, damai dan tentram. Pondawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Dadi kowe iki lho melu usul 750 tok lho lah. Ora usul blak wis ndase kaya ciduk dawet. Ya Allah, iki mau wong to tak kira nek apa. Nggih ya meh dadi wong niki. Tak bagek kese. Selamat malam, Kakak cakep. Selamat malam. Malam. Selamat malam. Iki lho nganggo nggonku ki lho. Nah, cangkem bosak. Selamat malam. Nggih, selamat malam. Paring asma sinten, Mas? Kula paring asma Cak Mondol. Cak Mondol. Pidalem saking pundi? Kula saking Ngawi. Saking Ngawi? Nggih. Coba disapa dulu penonton yang dari Ngawi. Wis saka Ngawi ta? Iya Ngawi. Ngawine ndi? Ngawine ra mesti. Sosok yo ning ngarep TV, sosok ning kamar. Kose ta, kose. Ditekoki tenanan kok wong iki. Coba sih ganti anu Mas Yudo ganti mikrofon. Coba ganti mikrofon mik sing penak. Heeh. Anu rumah saku kan koyo ning gede. Nah, cek. Banternya Mas lunas. Ah iya. Mas Mondol. Mas Mondol niku jenenge. Aku rak teko mbok sampean daleme saka ngendi? Ngawi. Ngawine ngendi? Mboten mesti. Sosok nggih teng ngarep TV, sosok teng kamar, sosok nggih teng gedeng. Pokoknya sak kobre lah. Tahu duit-duit pisane teng hotel. Heeh. Grebek satpol PP. Wah, maksudnya ngawine iki lho desane di alamate ndi ngono wis rupane elek, goblok pisan. Saking kecamatan Pitu, Mas. Lho kok akeh men iki lho. Kecamatanmu kok akeh men. Yo siji kecamatane. Lek kecamatanmu ndi? Pitu. Lah mbok dilongi loro ben 5. Kecamatan iki yo siji. Oh jenenge Pitu. Oh, niki Mas Mondol, Mas Bayu. Nggih. Wah, niki pesenan saking Pak Kepala Desa niki. Pripun? Wah, rencana badhe ditumbas kali Pak Sugeng. Wah, Algopo. Aku cekik geni lho. ora ta. Rupane lak kaya rencek. Numpak pesawat piye mau? Mendah polahe Mas Mondol numpak pesawat. Wah, niki mah panjenengan pesawate napa kula kalih Mas Mondol numpak pesawat Leon. Lion Tulisannya napa? Lion. Lah iya pesawat Leon, sampean lak numpak pesawat seleret ijo Siliting nggih. Citylink wale kok Ah, Citylink. beda karo aku. Kowe numpak apa? Super Airjet. Super Airjet. Super Airjet ini ngedraki ndasmu. Aku cepetan. Wong iki kudune nuwun sewu nggih Mas Bayu nggih. Nggih. Awakmu ki ado-ado saka Jawa Timur. Ya, Pengalaman iki penting. Pengalaman ki penting apa meneh kowe iki menunjukkan jati diri sebagai wong Jawa. Kudu besus ngadi sarira, kudu besus ngadi busana. Mas Bayu geman kejawen jangkep ketok merabu ketok miyayeni aku mung semene wae ya kowe ketok gagah bareng kowe iki lho antarane ndas karo blangkon gak akur iki piye dadi jane. Iki lho ndasmu to ngeten iki lho Mas Bayu pripun ngeten iki. Iki mengko mah yo pas. Lah bareng nang kene kok klodhok. Bareng ning kene iki suasana dingin. Heeh. Aku ndasku malah muntret.
Apa yang sira kok mengker? Wong blas kok ngantek mungker iki lho kok iso ngene lho dienggo sing apik ngene lho. Wong kok iso Mas Mondol hebat luar biasa Mas Bayu. Hebate pripun? Lho, jenengan lak dereng pirsa to sejatine Mas Mondol sinten? Siapakah Mas Mondol sebenarnya? Mas Mondol menika salah setunggaling trai kesumur besing madu tegaing Anggana Warih mijiling Amara Tapa mboten trai wong pidak pejaraan. Weh, Pripun sampean terupai wis prae jret. Trai wong luhur. Trai wong luhur. Lah nek panjenengan paling dalange sebutane mung Ki Dalang Bayu Haji. Kula dagelan wong Cak Yuda. Mas Mondol niku titele RM. Wah, Raden Mas. Wah, hebat. Mas Mas. Lah RM yo Remukan menungso niku lho Jadi raine ajur kabeh. ora nesu, tapi pendidikannya tinggi loh Mas Bayu. Apa pendidikan Mas Mondol? Mas Mondol niku IR. Wah, insinyur. Mboten Mas. Lah iya yo. Ide rokok niku lho. Sales kok Mas. Nek wong ya kudu tetep bangga. Bangga. Awake dhewe kok iso. Dhewe. Tur meneh nuwun sewu Mas Bayu. Malam hari ini adalah malam yang spesial. Spesial Sih besok ngawontenaken pagelaran wayang kulit tradisi warisan leluhur artinya apa? Niki termasuk nandur kabecikan kanggo ninggali anak putu. Beres. Supaya anak putu kenal dengan tradisi wayang kulit niki adalah sebuah perbuatan yang hebat luar biasa. Sebab nopo mbah-mbah biyen niku sampun nate dawuh paring wewaler dumateng anak putu sok sapa sing nandur iki mesti bakal ngunduh, sapa sing utang mesti bakal nyaur, sing gawe mesti nganggur. Niku adalah hebat luar biasa. Beres. Sik to. Balenono falsafahmu mau. Lho, iki falsafah mbah-mbah biyen Mas. Piye mau? Sapa sing nandur bakal ngunduh, sing utang bakal nyaur, sing gawe mesti nganggur, Sing nandur bakal ngunduh. wis mesti kuwi. Mesti no. Lah nek dipangan merem yo ngunduh. Nek diterak banjir yo ngunduh. Kok kabeh-kabeh kok terus kekno. Wong utang mesti nyaur. Alah tanggo kowe utang kok malah minggat. Ganteng pekok ngono kowe ibu iki. Lho sing model lho super air drag lho. Iki ganteng oleh. Ngene apa? Tapi yo pekok kuwi mau lho. Pokoknya jelas bener. Bener lho. Bener pripun? Wong gawe bakal nganggo. Lah, kuwi wis bener. Wong duduk kubur niku ono parek duduk dhewe. Wong duduk kubur ramuke duduk dhewe. Masih ra gawe teko-teko kare nggetak lho. wah repot tenan omongan karo wong SDM rendah niku mboten. Heeh, dane rendahe ngono kuwi. Wong ki nuwun sewu kaya Mas Bayu kaya kanca-kanca niyaga iki kan ngugemi piwalre mbah-mbah biyen. Sebab ajining diri kuwi saka lati, ajining raga saka busana. Paham ora kowe? Paham. Ajining diri saka lati, wong ki nek omongane apik mesti payune larang, suarane apik mesti payune larang. Contone Mas Bayu, suarane apik, suarane kung, suarane bening, payune ya larang. Ngene iki lho gak mati 150 yuta. Mas Bayu kuwi pesinden Waranggana suarane apik payune ya larang. Sewengi ngene iki minimal 10 yuta. Lho, apa ae ngger suarane apik, payune mesti larang. Dadi apa ae nek suarane apik, Payune larang. kowe ngerti sapi. Ngerti sapi. Sapi yo ngerti aku sapi. Suarane piye? Sapi suarane wah. Apik apa elek? Ya elek. Nek besarke kok malah payu larang. Nek besarke payu 200 juta. Jajal, dalang Mas Bayu iki payu 200 juta. Sing larang sapine to. Nah, kan muni moh, ngono payu 200 juta. Wah, ini jangan sepele. Wong apa enak masuk dalam dibadakne pedet ini ra kowe. Nyatane nek besar ya ngono. Lho, tegese iki ajining raga iki saka busana. Wong iki nek gelem ngajeni ragane, busana sing besis, busana sing apik, busana sing bruk. Sapa wae mesti ngurmati. Payune mesti ya larang. Payune ya larang. Contoh Mas Bayu, ademan kejawen jangkep payune ya larang. Mbak-mbak presiden Waranggana Kanggo kebayak jangkep. berukun payune ya larang, ketok rapet, ketok anggun, ketok merbawani, payu larang. Nah, ora mesti. Ora mesti lho. LC ke roke sakmene. LC ke roke sakmene. Sewengi paenak 4 juta 5 juta.
Lah presiden brukut ya. Payu 5 itu, petang itu. Paling 750. Wah, enak. Itu kita foto karo dalang. Nenek. Nuwun sewu Mas Bayu. Saya tidak terima sesama seniman kok dilecehkan aku. Ya benar. Nuwun sewu ya. Seorang presiden, seorang dalang, ngerti dalang ora? Dalang itu pekerjaan yang luhur. Sebutannya wae dalang iki ngudal piwulang sing becik dinggo sing elek ditinggalne. Mulane dalang kuwi gawean sing abot. Rungokno kupingmu. Dalang kok gawean sing abot, apa ngangkat gamelan? Apa ngangkat debok? Kok muni abot. Wong dalang iki karek lungguh karo iki. Kok muni abot. Wone sak dinyang ra oleh. Syukurane jiran ngomong iki toto. Ujune dalang kok abot-abote nggih yo ora ngangkat gamelan, yo ora ngangkat debok. Tegese dalang ki nuwun sewu ket sore nganti tekan pada esuk kuwi melek terus. Lah ya goni kok turu wae. Ayo suwe teko esuk. Ya goni iki lho yo melek. Enak sing turu. Ya goni yo melek teko esuk. Lah tapi kan dalang yo nyuwara terus. Lah sindene kok mau bisu wong yo nyuwara teko esuk. Ayo, gawean abot. Apa ngangkat gamelan? Apa ngangkat debok? Nyuwara terus. Yo lah sindene ki yo ora bisu yo nyuwara teko esuk. Ini lho karepku cah cengoh. Nggih. Pagelaran bengi iki isone sukses lan orane kuwi tergantung dalang. Ayo no. Pagelaran malam hari ini sukses dan tidaknya tergantung dalang. Ngono lho sing tak karepke abot iki. Yo ora iso. Kok mbok bantah ki? Ora iso. Pagelaran bengi iki iso sukses. Iki ora perkara dalang. Lah perkara apa? Perkara genset. Enek dalange, enek yogane, enek sindene, enek jensate, apa garingan. Pedhot golokane no Mas. Oh, kok ingah-ingih meneh. Angel jak omong Wis nglunjak bener. Berarti malam hari ini iso sukses iki gara-garane Genset. Nek ngono berarti ya ora genset, Mas. Lah apa? Acara bengi iki iso sukses ora perkara genset. Lah perkara apa? Perkara solar. Enek jensete ora enek solare apa mbok uyuhi. Solar penting. Halah, ingah ini. Halah. Oh nek ngono sing penting ya ora solar. Sing penting apa? Sing penting pom. Enek solare, enek pome. Lah mutumu nang ndi? Mene bakul brambang ora mungkin enek. Oh. Berarti sing penting pom. Nek ngono sing penting ora pom. Lah apa? Sing penting bumi utawa tanah. Enek pome ora enek bumine mbok encekne ndi pommu. Oh, ingah-ingih kowe. Nek ngono sing penting ora bumi tok. Lah apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Wis tekan kono yo entek kok bisa. Nek tekan kono ki yo mentok. Mbok parane rono ya wis entek kakak goblok. Gak repot musuh super air drek. Lah, nek tak parane rono, engel-engel sepengi ora entek. Uang kok iso. Mas Mondo. Jalan. Ayo, ini ada teman satu lagi. Siap. Mas Reddy Purba. Ayo. Oh, Mas Reddy Purba jatuh ini. Oke. Mentaran. Oke. Bareng Mas Reddy Purba jejer karo Mas Mondol ini. Modelnya lho. Ngapunten. Kula adros, mboten manos kula. Adros ki to. Kula nggih wedhos. Aku jarang kok ora wedhos. Lah ngapunten lah niki. Maksudnya wedi lho nyawang kowe wedi. Lah Mas Reddy mengke gagah rambutnya gondrong. Ali kok niki kados pentol korek to. Ngapunten. Oh, ngawur kowe ora pedhot korek. Ora ngerti iki sejatine sapa. Sejatine sapa ora ngerti iki ngene dudu pentol korek. Iki ngono bakso beranak. Kok iki yo ngawur. Kok iso ngawur lho? Iki dudu pentol korek, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng Tapi nggih digoreng dadakan. 500-an langsung mbok bilang. Kok sik sunat.
Iki ada pengumuman mobil KT 1239 WA mohon digeser karena mobil belakangnya mau keluar. Oke. Mobil plat KT 1239 WA mohon digeser. Oke, siap. Hebat. Selamat malam Mas Deni Purba, selamat malam. Selamat malam. Salam kenal, salam bergabung ke dunia pewayangan Mas Randy Purba. Sehat ya penjenengan. Alhamdulillah sehat walafiat. Wong nek dianteng ngene iki ya disawang kita apik. Jane Mas Mondol kan wajah kados tong samcong lho. Oh, mari tong sampah. Tong samcong. Mas Bayu kok nyepelekne. Mas Mondol iki asline Cina lho, Mas. Loh, Mondol niku Cina. Tionghoa ta asline? Mboten Tionghoa nggih, Mondol Cina ngoten mawon. Oh, ngoten to. Sebab bapake bakul panci, mboke bakul celana. Mulane keteluk Mondol Cina. Anake bakul panci karo Bapak bakul celana. Tangga kula jenenge Bambang Londo. Oh, Sebab ibuke bakul telo, bapake bakul londo. Mulane disebut Bambang Londo. oh, Enaknya kancaku jenenge Sinden Suci. Bapake Bakul watu, boke bakul jeruk. diceluk sapa? Suci. Ora gathong karo karepe. Piye ta piye? Aku menang. Oh, tak Bambang. Bapake bakul telo. Mboke bakul londo. Mula disebut Bambang Londo. Mondol Cina. Bapak bakul panci, mboke bakul celana. Mula disebut Mondol Cina. Lah kok karo kancaku jenenge sapa? jenenge Sinden Suci. Ya, Terus Bapake bakul watu, Boke bakul jeruk. diceluk sapa? Lho diceluk Suci. Kalau watune karo jeruke menurut nang ndi? di Bandunge modalmu ya. Wong watune wis didol kok takokno. Oh. Alah. Wong kok iso Mas Reni. Sini Mas Reni. Ayo, ini mumpung ada campur sari Ini di dan tengah. juga ada orjen atau gamelan. Silakan. Mari apa? penjelasan wis konser nang kene ta? Nggih. Nggih. Mulai Saya wong tak baru ngicipi ngantos suarane. saniki. Ya. Mula saiki aku tak ngicipi suarane. Saya kepengin ngrungokke album penjenengan apa yang mau diaturkan. Ayo, monggo. Ini Mas Randy Purba niku asli saka Malang. Nek saniki domisili ana Banyuwangi. Wah. Sami kalian Mas Mondol niku asli Ngawi lah. Sekarang disodomi wonten Domisili. Sodomi. iki lho, bertempat tinggal maksudnya. Domisili. Oh iya. Kecepatan padha karo super air jenenge. Nggih. Monggo arep ngatuke lagu apa, Mas? Wonten pamundutan saking Bapak Lurah, Pak Sugeng niki wonten Blitar. Oh, Blitar. Terus Pak Sugeng niki asale dugi Blitar. Oh, ngaten. Nyuwun damelaken. Sik sadurunge Blitar, napa lagu panjenengan dhewe Nggih sik? bener Pak Sugeng saking Blitar, bapake bakul ali-ali, mboke bakul kuwitar. Dadi saka Blitar. Blitar, nggih, bener. Nggih. Teko kancaku meneh. Ora kanca. Dua yang kanca. Sebelum Blitar, napa sik Mas? Ayo. Nyuwun damelaken edan turun mawon. Napa? Edan turun mawon. Edan turun. Edan turun. Oke, siap. Nggih. Lagu Banyuwangi. Ayo, monggo. Edan turun. Monggo. Iki lho, kaya Mas Mondol iki ngono kuwi. Turune wong edan. Ah, wis mari kok. Monggo, ayo diatur sik. Ya, monggo. Edan turun, Mas. Randy Purba kalah. Asik. Wilujeng dawuh saya mawon nggih. Monggo.
ning kaya wong edan tonon ati iso welas iso Riko luar biasa. Wah. Ribuan Mas Ready Purba, panjenengan melihat suasana warga Bukit Pariaman ini. Alhamdulillah niki kok katanya ngono ya Pak. Pripun? Waduh sepi. Nggih. Orangnya abane belas. Tapi masyarakat sini menika anget-anget piyaine karena serawunge pinter Mas Yudo. Betul ya Ras? Nggih. Serawunge pinter terus guyub rukun nang kene iki isih ditengenke banget Mas Yudo. Saestu Mas, wah hebat luar biasa. Jane nggih pengen maju wong sarane ya rada ngecemes ya golek sing besar. Mboten dadi masalah, sing penting kekompakan dan keguyub kerukunan warga masyarakat niki sing hebat luar biasa. Nggih. Yo ngaturke nawon sik. Siap, Mas Ready Purba aja lenggah sik. Ini ada yang request lelagon Blitar. Di darat jaranan, oke. Saking paguyuban Blitar, oke. Iki Mas Ready Purba tak goleki kanca sing saka Banyuwangi. Ayo. Mbak Dita Intawati. Wo, nggih. Ayo sepati nyot taram-taram. Turun Disebut nama baru nih balik. Ya, sebut. Tuk. Ngene lho kok. Bablas malah. Waduh. Lah ya wong penyanyi malah digarap nang mburi. Lah kok nek barang api-api ngene iki eman lho Pak. Nggih, lah iki pasangan serasi nek iki termasuk tir padha irenge, tir padha gendenge. Padha senenge. Sosok wadahe kendi cocok rasane ngati. Wah, sing lanang ganteng, sing wedok ayu, cocok tenan Mas. Cocok sing diarani pasangan serasi iki ya ngene iki. Pasangan. Wah. Monggo nek badhe wawan pangandikan niki saking Nggih. Intan Mbak Dita, yo tepunge sik. Nama lengkape sapa? Nggih dipun tepangaken nami kula Dita Intawati. Daleme asli ngendi kelahiran? Aslinipun Banyuwangi Pak Bayu. Banyuwangi ini ngendi? Jajah. Oh, Jajah. Yes, malah tonggo dhewe karo Mas Ready Purba. Nggih lho tangga. Cedhek malah gampang aku lek marani ya. Lah iya no. Sesuk tak anteni lho ya. Nek ndi? Ning omah to. Omahe sampeyan apa? Njalukmu apa? Malah rasan-rasan. Oh dijak kon nyanyi kok malah rasan-rasan sesuk arisane metu sapa? Arisan ndo. Coba ayo monggo. Ya iki lelagon Blitar nggih. Nggih. Monggo. Ayo monggo digawe buka colo sik, Mbak. Digawe buka colo sik, digarap irama langgam, bareng kuwi digarap irama jaranan. Monggo. Monggo siji sik. Yo Mbak Dita sik buka celuk. Monggo. Yo Mbak.
Luar biasa. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih, monggo Mas Redi Legasi. Mas Redi Legasi. Iki Waranggono kayak banget, Mas. Malam ini ada Mbak Ayu, ada Mbak Dita, ada Mbak Suci. Wah, ada Mbak Dini Alia saking Samarinda. Mbak Yuyun Mintul saking Samarinda. Mbak Penny Yuliana Tenggarong seberang. Mbak, hebat. Dijen petingan kabeh niki. Piye Mas Mondol? Wah, hebat tenan sing dene. Aku tak nyoba Mbak Dini Alia sik. Monggo Mbak Dini. Aku antri. Asik. Mas Mondol, Nggih, Mas Bayu. coba kenalan sih coba. Ada pepatah mengatakan tak kenal Maka tak sampluk. saya. Ayo kenalan sing apik. Kenalan sing apik. Dini Pak, Mananya Alah. namanya siapa? namanya Dini Pak. Oh, tempat meninggalnya kapan? Tempat tinggalnya Tempat meninggalnya. Tempat tinggalnya mana? Di Samarinda. Oh, Samarinda. Kalau aku sama kamu. Wah, Gayane. yo nek gelem kok meksa-meksa. Apa ya gelem nek Mbak Dini karo awakmu, nek awakmu sebagai seorang laki-laki sejati tunjukkanlah bahwa kamu itu bisa merayu seorang cewek, Mas Mondol. Ayo, coba. Pakai musik atau pakai gamelan? Musik juga boleh. Pakai musik ya. Siapa takut? Oke, ayo pakai musik merayu Mbak Dini kaya apa? Nadane ning Nadane G, Mas. G. Luar biasa. Ayo. Hari ini aku bersumpah. Air. Jukmi. Ojo nyanyi. Ojo terpengaruh karo Jangan terpengaruh dengan penonton. Penonton ini histeris ngawang suara. delok raine misteri penonton iki anu seneng.
misteri Gunung Merapi. Ayo, lah kok koyo delok kaya dosa lho. Hari ini Ya. aku bersumpah akan kubuka Apanya, Mas? pintu dada. Pintu hatimu. Kok pintu dada toh, Mas? Hati kan nggone dodo. Tapi ya hatimu ngono lho. Hatimu Dik. Oke, Mbak Dini, Dalam. kamu tahu nggak apa artinya cinta? Cinta itu manis, Enak. manis itu madu, dan madu itu dari tawon. Tawon itu punya entuk. Iya. Terus Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entuk? Ya kamu terus sak-sake to. Sakjane tawon bocah tawon sekali ngentut, entupe keri. Lah nek kowe ngentut terus entutmu keri. Kita baleni Lho malah ping pira? ping 2. Ping 2 kok iso. Ya, sik niki Mbak Dini. Nggih. Jangan arep ngaturke lagu napa? Ngaturke napa, ngaturke. Ayo, aku nu laras pelok. Antarane tembang kangen karo memanik sampeyan pilih ndi? Memanik. Memanik nggih. Oke, siap. Mbak Dini arep ngaturke memanik. Saiki aku nyuwun tulung karo Mbak Yuyun Pintul. Ayo kene. Kayak nentul, kayak nentul. Berdua kene. Monggo. Boleh. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko trite. Wes rada suwe datar pisan. Aku kabare. Mau paksa ganti yen pinut gagarati esame mari kana ugo hatiku Mbak Dini, Dalam Pak Dalam. panjenengan tak pasangke karo Mas Yudo. Oke, serasi nek karo delok. Mbak Yuyun Nggih. tak pasangke Kali Mas blekok moncrot. ya ora montrak ya cemas. Sampai nongkrong yo cemas. Ayo, ayo Mbak. Pintul dan model wis pasang. Antara tul karo ndel. Iya. Ayo, jangan bisa iblah koyo digembuli. Ndel cocok ora karo hawane. Wacak nang karo hawane. Sadurunge tembange memanik dibawani sik. Oh, ngaten. Nyidam sari dandang gula tak silih bawane Mas Nggih. Yuda ngerayu Mbak Dini. Oh, Iya. nggih. Ayo berdua paling pasangane dhewe. Nggih. Iya, maka duh wong ayu. Nggih. Maka Duh wong ayu. Pepujaning ati. Mustikaning jagat. Kaya-kaya ning donya ora ana wanita kaya kang dak tresnani kejawa ampung sliramu. Tresnaku banget karo sliramu wong ayu. Masya Allah ganteng banget. Jangan ketoprak kemajuan yang Masya Allah. Geber. Kalau tak itu. Biasa. Ayo kowe nek iso ya coba. Ayo. Ayo. Yutar. Kaya ngene wong nandang asmara. Mangno. Mahmudi. Lho.
Apa? Kaya toprak kaya kuwi nyanyi garwanipun nang musik jagat. Ngono lho. Tembunge dironces sing becik. Dironces sing becik. Yayi. Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe lantas malang-malang butuh pecahin dodo utahe dira sedumuk bau senyari. Lambe sedumuk batuk. Lah lho. Senyari bumi sedumuk batuk ngono lho. Kayane batuke. Sablok bisane kok iku. Cengengesan. Ana termono. Darmadi. Ayo. Apa mau ngawakku? Ayo. Sampeyan arep marai. Syukur seneng, syukur seneng. Aku ngelingi, Dek. Aku ngelingi. Kaya pinter-pinter dia marah-marahi. Ya wis, sak meneng. Apa to awakku dhewe Suarane enak raine sing elek. ya nek pengen apik ya dicet. Apa kuburan kok dicat? Ya Mas Yuda, coba Dewa jengking dipangku Mas Yuda. Jawata Allah dalah. Apa panjalukmu bakal tak turuti waton ora nyuwun kudu lintang lan rembulan. Pengen kowe mesti yang ngene. Kak. Bakso nak gede tuku dhewe. Lha ya kowe wis enek ku lho ndang ditangku kaya aku. Masa yo ngono kuwi. Ya iya ta. Iya ta, ditangku ta. Apa ora masih? Iya iya tak kene. Iya tak mau. Ya lebih Ada orang sik kok. Mbok ganti mic kuwi Mbak anu kuwi. Patang kilan iki. berapa apa kudu Bayun ganti mic Bayun. Ayo. Dah. Kuwi delik nek. Beli non, kepala. Ayo. Ayo lo Mas. Mana? Jadi aku lek ketemu sampean iso mak brum brum brum. Tenang ae ngono mesti ngomong tak mbok. Ayo, modalnya pakai mambur. Makanya Mas Bro. Ayo. Iya rasane mak mbok. Orang mobil iki malah mak krek krek krek. Lungguh ning panggon kene kaya-kaya kowe garwaku siji-sijine ya. Apa anjir Kang Mas? Iya ya Iya ya betul gak yakin ngono. Iya ya ngono. Iya ya Lah, ngono lho. Ya Dalam Kang Mas. aku ben enak ya ya iki Sing kuat to, sing kuat to. iya Sing kuat to. wong lanang Buri kotak lo, buri kotak lo. Wes. Malah. Dina to Mas. aku jan iki kuat Lah kok iso geblak ya? lah wong nek dipangku iso meneng ae wong lanang ya kuat Lah kono mau piye? dipangku ngene aku kering Saya keri lemes. Oh, bahasa. Ayo coba Mas Kodon terus nih. Ayo. Welas. Mbok diagem to blangkone iki ning dinggon iki wong ora. Iya, ben kaya Gegeden ngono kok. Diganjel lah. Saya pripun kadang buta dewa. Saya buta dewa. ya iya bener. Ya jibar jadi. Sapa muni? Tapuk ngene. Tapuk kuwi nyontek. Tapuk ngene lho. Ini Dik. Lah, Ayo. Nah. Welas sono ring wa mami. Menang ra iso. berapa? Mari ganggu konsentrasi sampean. Ya, Terus jadi ganjile salah gitu. Ayo dadi raine dadi bering ngono kok digenake. Sing diganjeli ngarepan yo pas. Lah, Halo, api. Api malam. Kok iso apik lho. Lah, iki nek iso mudan-mudanan aman. Lambe retres irung retres. Enek terase. Lho, ora bakal pilek. Nah, oh ya lagi ro bengi
iki Apa? rayang empere. Ayo, rayok peper ya kan iki. Ayo. Mas Yuda, ayo. Besok kapan? Besok kapan ketekan? Dirayu Mas Yuda, dirayu. Yayi, apa panjalukmu bakal tak turuti waton ora nyuwun dune lintang lan rembulan tepung gelang anggonku kupat di wanita sing dadi geganti laning nala ora mulya kejaba mung diramu iki tenan jare. I love you. Love you too. Yayi, Alah. ono ing sak jering taman makam pahlawan. Taman Keputren. Taman Keputren. Pahlawan Comel. Blokmu. Taman Keputren. Kowe golek apa makam? Ono ing sak jering taman kaputren kene siramu bakal tak rungkut tak senengke atimu Yayi. Hehehe. Roy sing ngalus ngono lho. Kowe bakal tak senengke wong ayu. Ngono ping 3 ngene lho. Ngono ae. Ayo. Siramu bakal tak senengke atimu. Nah. Mula kowe aja kuwatir. Ya. Apa panjalukmu bakal tak apa kowe gelem tak Alah, apa? Nek yo rayang-rayange sirahe apik ngono. Ayo Mas Pandora tutuke. Iku bedan apik. kok ndi Jejer. Ya. jejer lan wong ayu Ya, terus umpama nonah kodok nanoneno. nganoneno Ora tanpa tahu tahu. Kok iso tahu? praune mama tahu Oh ya. tanpa perahu Aku saiki mau bener iki. Bebas. Aku ya tak jali. bisa menang ora bisa menang ora enak kok gak atuh ngomong ae kok Ayo. ngomong ae Pak Lurah iki rugi Wah, Kok iso rugi? nganggep dalam ngomong ae Mosok dalam bisu kok iso. tanpa perahu sasat saraken jolodri Mas Yudo, ayo. Dawuh Lanjut. Ngidam sari as Yo, buka selo. Apa? Kowe aplikasi nyapa? Kok teluk. Nyapa? terasa gas kok panas sih koyo ngene Nyapa tuh wae kae iki lho. Kowe ngapa? Iki ngapa? kek dangun kok kecet-kecet apa Mbon. Piye to? Apa ta ini apa ta? Masalah iki apa? matane bintang pesker apik kira gasku masuk angin kok Piye ta? Piye? Sopo sing wae pesker Lho, iki to sapa Mas Bayu. Nek, ambai malah kok nambah. model iki Ayo, buka selo bawa Kak Dini. Bawa. Pemain langgam ki sik. Bawa, ayo. Mong sliramu ati mati enamu Mbak Yuyun. aku
Yo, Pak Dini.